para kadang wonten ing jagat pakeliran kayon menika dipun perang dados kalih. Wonten kayon gapuran ingkang wis dipun dados mangkat menika, ugi wonten kayon blumbangan. Menawi dipun persani sak kelebatan kemawon, kayon kalihipun ketingal sami. Namung menawi dipun tinggalikan dipuntulis menika wonten bentenipun. Wonten ing kayon gapuran menika wonten wujudipun gapura utawi lawang. Nah, wonten ing kayon blumbangan menika wonten gambaripun menika blumbang utawi banyu. Nah, saking menika saged dipun wastani kayon blumbangan ugi kayon gapuran. Makaten menika para kadang, cekap semanten para kadang dipun lajengaken sanes wekdal. Matur nuwun.